kowe pendosa mu sapa? Ya krese aku. Nguruki. Ada cerita wong mati. Aku karo mati wedi. Eh, wong mati wedi? Amara tuaku matie tak tinggal poli kok. <tut> <tut> Saking <Hey>. Aku jirih <tut> aku Duraka, beti, aku koso. Wedi mati sing kanggo wong Islam ki wajib. Wajib aku wedi kok ora tau Masa rata roh dia? Rata roh aku, rata roh wong mati. Nih, sing sih dengan Arfi Basu Lah roh Ula, lo, kok iya. Wong mati ku kan wong Islam ku ku diwajib rumah jenazah. Wih nak wani lah ku wadiyok. Dan kalau keluargamu yang mati terus dia tak tinggal poli. Ya di rumah mah. Cara ni aku garo, cara ono. Ne ono wong mati ku yang pertama kudu tu disuci ni diadusi. Nang go, Banyu banyuwangi, rangkai lima —Kereteli melonyok kabe, malah rasim biasa, seng suci. —Lah aku raro lho, ngono doain na suci. —Jang krei, wewi. —Aku raro, ada kaya ngono doain na suci. —Bak diadu situ, dikat orang naik bayang, lagi kok bolongannya ditutupi. gawe apa? —Dewatu kumbung. —Jepen merempul kabe. —Yok kapur. —Merempul, kapuk. Kapuknya pirang plastik. —Yok nono satrek lah. —Jepen kaya anuman —Mau tekoi tenan na yang ya ciri, ciri, Bolongan, hewan, ditutup. —Iroh, kuping, iro, lambe. —Iroh, kuping, iro. eh eh, iya, ya —Lah, lah, lah, sepada tua iya. —Datakon bering ngomong. Kau SMS. —Oh, iya, iya, iya. terus. —Baruwi terus. lagi kok dikain, nih, ditutup kain. —Kain apa? —Yo, kain ini ki terpal, ini ki sok. —Tendong ini —Kain mori! Mwari ni pirang meter, paling gak rong meter, jatik kok pakmu mbokmu dilebono kono bisanya. Si ure pembakatan ni lo jangkri, andi cerita, tekoi, tenang ya. tak sewai raiku, tenang-tenang. Ndak, tak iwangi. Rong meter, mas. Lah yang ngomong rong meter, ngono-ngono nonsunan aku raro-raro tenang. Bar di terus kok lagi dipocong. Piroh cacai. Pitulah, setuju kan ngepang. Lho, ini mayete pera bingget. Ya ampun, larah roh lha aku campolos kok itu mbiyen apa to? Islam. Islam, tapi nek dhisik neng kala tak tulis sitani Islam ya Islam kok Islam kok ditani. Jaman terus darno dipocong, dipocong terus diangkat karo wong dilebokne ning kene kotak. Kotak apa? Kotek amal dingedher ning Pak, sumbangane Pak, sumbangane, sumbangane. Lohi, mayat apa, jatiku tamu, ya ampun, e Pendosa itok Pandoso! Pandoso-pandoso, wih. Ternyata bawa harus hmm. digawa karo wong-wong. Gawa nenggi? Supermarket! <laughs> Lo harap tidak lah, dek, mayat, dek. Tidak! Duh, nguruk, bakmu. <laughs> Lo baku jauh-jauh, dia ga nguruk, gila. Dek, kau pura! Orang apa? Harap jatiku di gawane, kau pura, toh. Orang tahu, orang tahu. Eh, matamu, Yang melumpuh. Melumpuhnya juga dikebrang, terus kok dilebok nih? di? Blumbang. Di pancing nih? Iwaknya masih akewi, ini iwaknya anu? Ake, mbak Ayu, mbakmu, barangkanya di pancing. Kuburan. Neng liang lah. Iya. Neng liang lah, dilepok beleng, terus juruk. Blak, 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 Terus diencepi. Encepi apa? Caga telpon. Nanti gue jemput, halo, dia sentong mahu, dia peperangan. Iya, iya, dik, ini ngawet, jangan kena ini, halo! Pako! Ya, kaya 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 kaya, pako! Pako, raruh akwe. Dijepit, pako! Cacai. Cacai, walulas. Nanti pek kena penjepat kapa yang ini. Nggak pernah loron yang jiruk kena udele. Hmm, hmm, hmm. Lu, ru. Tadiin maesan, imamnya terus kok macakno. Macaknya apa? Macaknya Maca buku togel Pak Oli, <tuk> ah ini piroh. Masaknya ya enek bakul, parah dicekel papulisi, nenjen. Kono, apa, yuk yuk. Buku dungo. Buku dungo. Oh dungo, macak macaknya. Dungo, dungo, dungo. apa? Biasanya yarob buka. Oh. Kuih, biasanya kuih. Apa, itu dungo apa? Yuk doang, gaya wong mati. Ne bar kuih terus? Bar terus disiram. Gawih apa? Bir! Kura kan disini <coughs> Mayat e menduk. mendek. Aku ya, raro tenan <coughs> wajah aku. <so>. Kurang <coughs> tahu aku, kurang tahu aku cajire. Cajire, cajire. Mulai tak nge hmm. ta nah, ah. ngerti ya. Pak Musa kurang mati. Belajar. Wes mati. Wes. Raro, ini tak baik. Lah iya. Mulai ya takon. Raro ini aku wajib takon. Lah ngerti. Jawab mangsuli. Malu bertanya. Sesat, Sesat jalan. di jalan. Nah, ini sering bertanya, ini aku memalukan. Koyok Ora rokok. Lah iya ta. Nah, Heeh. Uh, Maisan ki omahe sing ya. Yasan. Yasan. dipindah di nyang alam barjah, Alam barjak e alam barpejah. Pe? Nah, dewe wong ngarani kan ngono, Mas. Alam barja, alam barpejah kan nek nah, alam barjuh. Ya ora alam barjo ngono kuwi ora enek. Alam bar ngetokne Lah ora enak ora enak sing alam kuwi. Ya ora enak gandengane kuwi. Arep kowe takon nang ndi? Alam kuwi ya Mas. Alam iki 6. Saiki sukmane wong roe wong iki mlaku ora kok kok kaya sewu kutho ora. Kuthane <Susur> iki <ini> mek <main> 6. <Susur> alam Adam, dia. alam arwah, alam arham, alam syahadah, alam barzah, kari Dewi, alam akhirat kuwi. Mm. 6. Pitu, Pak. Uh. alam Mbah dukun. Mbak Dukun bareng kakak lebak ini, eh, ini kakak kepi. artis goblok kok. Oh, alam ye. itu tanggungan. Wah, ayo. ayo.